yo kok tekel yo apa salahku ning diluputku wong sing rasa piro kaya aku iki asmara mung kebagian rondo ditinggal lunga alasan recedha mergo ngaboti tresno anyar musik liya Gusti tulung paring ngono ati sing kuat kanggo ngadepi asmara ugal-ugalan tiba wayah mangsa udan teko hawa adem pincuringan lara durung siap nampa kenyataan kowe disanding wong liya sikat nganti garing lara ning atiku wis mbok tambahi kenyataan kon ngadepi sliramu saiki disanding wong liya saka tekadku mencintaimu nanging kowe milih kok ditresno liyane ternyata aku dudu siji-sijine kok iso yo kok tekel yo apa ya aku masalah asmara mung kebagian loro terima kasih tiba wayah mangsa